Kula nuwun, tepangaken kula Pita Marasti saking Rondo Sastra Jawa 2018. Sugeng hamirsani. Sayek saeka praya, sayek saeka kapti. Ana ing negara Ayodya ana Raden kang jenenge Rama Wijaya. Duweni garwa jenenge Dewi Sinta. Ing salah sawijining dina, Rama Wijaya, Sinta lan Laksmana adhine Rama Wijaya diasingke menyang alas. Duh Kang Mas, aku salah tenan. Jebule wis mlaku adoh ya. Sambate Dewi Sinta. Ya wis, ayo laran dhisik. Laran ana ing ngisor singon kae wae Kang Mas, Mbak Yu. Saute Laksmana. Banjur tetulune larat ing ngisor wit singon. Ing sisih liya, Rahwana ingak-inguk dheweke namatake Dewi Sinta. Jebule Rahwana kepencut karo Dewi Sinta. Dheweke kepengin rebut, kepengin nyulik Dewi Sinta. Dheweke mikir kepiye carane Dewi Sinta iki iso dhewean. Marica, rene yo. Koe dadi kidang sing elok. Mlayu ing sangarepe Rama Wijaya kae. Mlayu sing banter aja ngasih kecekel. Endi kodhawu. Banjur Marica malih dadi bijak. Dheweke liwat ing sangarepe tetulune mau. Kang Mas, kidange kok tenan. Aku kepengin cekelna. Rengeke Dewi Sinta karo geret-geret tangane garwane. Ya wis, tak cekelno. Nanging kowe ana kene wae. Karo Laksmana, aja menyang endi-endi. Inggih, Kang Mas. Sumaure Dewi Sinta karo mesam-mesem. Banjur Rama kaya didanggae mau. Amarga suwe ngenteni Rama ora lak enggal teka, Dewi Sinta ngakon Laksmana nusul Kang Mas. Kono tusulan Kang Masmu. Aku kok ora kepenak. Sadurunge lunga, Laksmana mbunderi Dewi Sinta nganggo bunderan supaya aman nalika ditinggal. Ya wis Mbak Yu tak tinggal sih. Ilinga, aja metu saka bunderan iki. Iya, Di. Rahwana sing ngerti Dewi Sinta dhewean, dheweke langsung malih dadi Brahmana tuwa. Dheweke kemis-kemis njaluk tulung supaya Dewi Sinta iki gelem metu saka bunderan. Lah tenan. Dewi Sinta ngulungake tangane. Wut. Brahmana tuwa malih dadi Rahwana, Dewi Sinta digawa menyang Alengka. Ing dalan Jatayu weruh Dewi Sinta tulung-tulung digawa Rahwana. Jatayu reti yen Dewi Sinta iku garwane kanca kenthele Rama Wijaya. Banjur dheweke kepengin nulungi Dewi Sinta. Nanging nalika nulungi Dewi Sinta, nalika nglawan Rahwana, dheweke kalah. Banjur dheweke sekarat. Rahwana nerusake lakune. Jebret! Lho, kok malah dadi kowe Marica? Ana apa iki? Kowe wis ngapusi aku Marica. Tak pateni kowe. Marica mati, banjur Rama langsung mlayu marani Dewi Sinta. Dalan ketemu Laksmana. Tekan panggone Dewi Sinta wis ra ono. Banjur kekarone iki langsung menyang Alengka. Amarga Rama reti yen Marica iku kongkonane Rahwana. Nanging Rama uga urung ngerti diculik tenan apa orane. Ing dalan kekarone roh getih karo kaya krungu ana sing tulung-tulung. Nalika diparani, jebule Jatayu. Jatayu, kenapa kowe? Sapa sing gawe kaya ngene? Saute Jatayu karo mepet loro. Sinta kenapa? Sinta bojoku
Jatayu gugur. Jatayu, Tangio, Rawono, golek bojoku. Wes Kang Mas. Kayane Jatayu kepengin nulungi Mbak Yu, nanging malah dadi koyo ngene. Burung kaya mengkono, Rama lan Laksmana langsung menyang Alengka. Ing dalan, dhewe ketemu karo kethek putih Anoman. Hei, Anoman, aku arep menyang Alengka. Bojoku diculik karo Rahwana. Kowe ono apa ning kene? Aku oleh pasukan kanggo ngilangi Sugriwa lawan Subali. Subali rebut kerajaan Sugriwa. Apa kowe gelem nulungi? Ora bener tenan tumidake Subali kuwi. Yo wis ngene wae. Amarga padha wigatine, ayo genten-genti. Kowe nulungi aku nulungi kowe. Iya, gugur kuno. Banjur tetelune iki mau ngewangi Sugriwa lawan Subali. Nalika Subali wis kalah, tetelune langsung nerusake laku menyang Alengka. Ing Alengka ana perang gedhe antarane Ayodhya karo Alengka ngrebutake Dewi Sinta. Perang. Indrajit anake Rahwana gugur. Perang. Ditusul Kumbakarna adine Rahwana gugur. Banjur gawe Rahwana. Anoman Laksmana menang-menang dipir gawe Dewi Sinta. Hei Rama, lunga kono. Dewi Sinta wis dadi duweku. Kono lunga. Apa? Dewi Sinta iku garwaku. Ana ngendi Dewi Sinta? Mbok singgah ning ngendi bojoku? Dewi Sinta tak singgahke ning nggon sing kowe ora ngerti. Kowe ora bakal nemoni Dewi Sinta. Hei Rama, rasakno iki. Ana perang antarane Rama karo Rahwana. Nanging ora suwe Rahwana gugur. Rama langsung mlayu golek Dewi Sinta. Terus Anoman celuk-celuk. Banjur enggal ketemu Laksmana, tetelune marani Dewi Sinta. Bener, ing Taman Argasaka Dewi Sinta karo Dewi Trijata. Dewi Sinta dijaluk, banjur kepapate iki bali menyang Ayodhya. Mugya tansah bagya mulya sakwise kahanan iki, sakwise kadadian iki. Inggih Kang Mas, terus saute Laksmana. Iya Kang Mas, ucape Dewi Sinta. Anoman, aku matur nuwun karo awakmu. Yen ora mergo awakmu, aku ora bakal nemoke Dewi Sinta. Iya, pancen dhewe iki kudu genten-genti. Bener, awak dhewe iki kudu sayek saeko praya, saiyek saeko kapti. Awak dhewe kudu mergawe kanthi gotong royong utawa tulung tinulung marang sapadha-padha kanthi manah kang luhur. Cuthel, aja lali yo pesene Rama kae mau, sayek saeko praya, sayek saeko kapti. Nuwun, matur nuwun.